Sadi. pedhang kang kinarya junjung arah harjaning negeri soek warga setuju.
Kul Jawa kapareng tandur ning pekarangan Tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan turah-turah Desane ayam tentram katani mesam-mesam desane kemari para warga padha bunga wedhuse lemu-lemu patani guyang-guyu bebeke padha ngandhok wela ayo Kodo turi putih ditandur neng kebon agung turi putih ditandur neng kebon agung ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa kembang tebu cacahe 7 kembang tebu cacahe 7 ayo kanca padha bersatu timben negara maju ayo kanca padha bersatu monyong cok betul awalan lupa enggak pakai mic nih enggak dengar Sloka pato
opah wong mati opah nek opah mateni bocah yen urip padha ngipatah syukus loko patok patoke ela elo sira menyang kutha lek oleh payung monto macantik lolo lopa wong mati ora opah nek opah mateni bocah yen urip payung ipatah Nek jenengan mboten mimik kula mawon sing mimik pripun? Niki kados sampun rampung Kanjeng. Aduh. Kanton ngentosi nganu aja ora gelem nggo mik wong wis nggo mimik. Oh, alah. Kok iso to? Niki kados sampun rampung. Kantun menunggu perintah selanjutnya niki. Kan pripun menika? Oke. Oke. Lah niku bendarane ki cok malah rene mawon niku ki. Oh, wong ki ra cetha kek. Kanjeng iki. Ora cetha. Wong iki mau ana wong supit ya arep melu supit. Apa meneh ana wong rabi lah, kepengin melu ngeloni ora repot to. Ha iya. Ani yang ngono ki ya manut gurune to. Oh, gurune yang ngono kok. Iya. Ngerti ora gurune? Ayo ngerti. Sapa? Ayo kuwi. Ayo ora sah cetakake. Pokoke gondrong. Kok tak do tiru-tiru. Pokoke gondrong. Warnane putih kae rambute ki. Kayak Dewan Pembina Wedhus. Ya bener sing ngopeni nang kali andang Oh, ayo iya ora dopeni opo. Ayo ngati. Apa meneh ana wedhus wedok-wedok. Wis to alhamdulillah. Kok akas. Makas. Ayo ya suwe temen bendarane wak dhewe ki. Iya. Rene masa dadak nge-grab barang. Lah kok jare mau ngarit sik ngono ki piye? Kaya paling nirene suwe ki ya gek nganu hitung-hitung nang jero. Oh, Ah mau kondangan entek sangune. Sing sopan. Oh, Nggih, pripun? iki anggon makali ora usah. Sampun nggih. Saiki wak dhewe bali. Nggih, ngoten. Ora usah wedi kali hari Sak penasa. Jenengan Kanjeng nyuwun ngapunten. Ngapunten niki nembe gladhen kados jenengan. piye Nek nggih kados jenengan nek saumpamane jenengan pun dipethut sing kuasa ora. Ketuke iki sing luwih tuwa dhisik. Aku karo kowe rak tuwa kowe. Ayo tuwa kae. Yo. Aja. Kae padene aku. Aku ya wegah nek ngasih kae dhisik. Anggo apa? Akene melu bayar 50.000 ya. Gus, Nggih. kowe ditimbali nang kene iki ana acara apa? Kena ana tontonan kok jek takon to. Tegese ngene lho, Gus. Ora tegas. Nang kene. Nanggap tontonan kaya ngene iki syukuran le ngopo? Lek hari subitan. Nyupitke. Nyupitke bojone Kanjeng nggih. Anake putrane. Oh, supitan. So, Teng pundi niku? yo nun Pak Mantri kono. Jan tak jak ngirit to, supit karo aku.
Kowe ngerti gone? Sip hasilnya boys. Boys ki apa? Ombo tur gedhi. Kok boys kok iso ombo tur gedhi? Mbok niku ombo. Is the best lak gedhi. Ajane nggih teko kali Di. niki teng Merapi Sari. Wah, jos. Kono ki nganu yo presan nek mumet-mumet masuk. Supitan barang nek esuk gasik. Kok ngendi gone? Lah nggih teko teng perapatan kok kathoke buka ngeten iki enten cilik liwat tak cokot ya, Mbak. Apa kowe wis tau? Aku mriko je. Ini lak enten variasine. Kok variasi. Enten rengget-renggete ngono wae. Kos, Nggih. kowe mbok aja sembrono. Saiki ngaturke siapa sih? Ngaturke Iya apa? sedulurmu. Ah nggih. Jane sarnai nganu undangan karo kowe ning aku mesake. Aku mbok nyai undangan ora kondangan kok. Aku iso. Ora dikit. Aku nang kene madang ping 6 wisan. Oh nggih, Bang. Kus, ayo Nggih. ngaturke siapa sih? Ngaturke apa? Yo ndongake apa karo Nggih. putrane Mas Hari iki? Dumateng jenenge sapa to? Hei. Anake Hari sapa jenenge? Oh. Nggih, dumateng Mas Bandi. Pandi. Oh, Bandi. Anggon aku anake ki Bandi dan ulane sak glugu-glugu. Nggih, selamat menempuh bentuk yang baru. Kaya ngantenan wae. Bentuknya baru. Oh iya. Saat ibaratnya saiki nek numpak bis ki wis aman, wis duwe helm. Dilongkas lak njaluk STNK. STNK ki apa? Nah, ya surat untuk menganu niku. Nek kane niku nek dijelaskan kok. Wah, tekan mriko-mriko. Ayo ngaturke siapa sih? Nggih, mugi-mugi Mas Fandi nggih, Fandi sak sampunipun disunat nggih tambah dados putra ingkang saleh. Tambah tertib ling ibadah. Tambah pinter iso nyenengake sing tuwa. Ning aja nyontoh bapakmu. Kayak bapakmu ki teko rada aneh kae wong iki. Kok iso? Rene-rene nonton kaya wong ra butuh wae. Nonton iki ya nonton sapa? Nonton kula. Lah yo nontonku. Ah masalahe tau nek ora tau nyawer kok. Ke bupatrap. Trap kok trap. Eh. Yen saiki nyawer gaya. Paling gedhet kondangan kowe bocah-bocah nek meneh. Kowe ngomong sing apik kae. Nah, yang ngono kuwi barang kapanan ya. Ayo, Pak munggah tak kenalke karo bocah-bocah. Ya nek menawa ngapingin ngerti weweden sawah butuhane. Iki kakangku lho. Kakangmu? Mula padha le gendeng ya. Kos, Nggih. si apik wis disawer barang ra matur nuwun. Niki ra damel sangu mangke bukan panggung. Aniki kula rencanane mangke nginep teng mriki. Monggo ibu-ibu ingkang badhe membutuhkan pembibitan mumpung kula teng mriki. Kok iso pembibitan? Bibit kuwi jos-jos. Aku bibit jos anak kowe dagelan tibamu anakmu ya dagelan oleh ra ono undak-undakane. Nek gek pensiun, Kok pensiun? arek nganu gek pikir pelajaran to. Sapa ngerti sok nganu dadi profesor. Profesor apa? Profesor teknik Teknik apa? teknik hukum. Sok tak sekolah kenang hukum. Dadi julukane Rizky SK. Kok SH nek hukum ki. SHK. Kok iso SHK? Sarjana Hukum Karma. Kuwi bapakne sing kena kuwi. Yo ape bapakne sukses. Kok iso? Ora ono sing iso kaya aku. Sekolah dimanapun tidak bisa mengajarkan seperti saya. Ora iso. Dokter ada sekolah. SMA siji Grabak, Ya paling mentoke dokter, guru, apa? SMA loro. Paling polisi, tentara apa? Kene iki ngendi?
Kliteran, pondok pesantren. Kiai. Iki lho, Untit Magelang. tidak paling ya wing apa to pengacara, dokter dan sebagainya wis ra gumun. Contoh lho. Isi Surakarta. Ping penari ya apa wis ra gumun. Kuwi jur sekolah nang ndi kowe? Ora sekolah, Aku iso dadi apa ora sekolah? dadi jaran. Hebat kan? Oh, dadi jarane umum. Jarane mburi. Lah iya. Aku cok kualik marep ini padahal bundute nang ngarep kok aku lho. Lah ngene, kutik. Wah. Anak siapa toh? Bapakmu kok nyawer? Kok durung takoke bapakne. Anak masa takoni mbokne ndrani sing ora-ora. Kene iki tidak suka yang begitu-begitu. Senenge? Senenge nggih begini. Gus, Nggih. kok kowe ngombe wae. Ya nek nganggo aku sik, sedelo. Dumek dagelan padha dagelan kok brengos siji wong loro. Ayo iki engko diparuh ge tuku brengos ngono kuwi. Santai sebubur jek buka. Sebubur ja buka. Gus. Nggih. Iki cukup semene sih. Nggih. Diteruske mong. Insyaallah. Insyaallah. Agene Islam kok. Oh iya. Yo kene yo pondoke yo terkenal. Ya kula teng mriku wis mondok. Suwe kowe. Alhamdulillah teng mriku kula kelasan. Kula ampun setahun kurang 13 sasi. Setahun ki 12 sasi. Bonus kok niku kok. Kurang kok bonus. Gus, iki diteruske mengko. Nggih. Pakaryanmu wis dirampungke apa durung? Ilah dereng. Ane pun rampung nggih niki pun bubar sedanten. Iki yo mbok bukar sesuk iki ngopo to? Arep pasang sisan. Pas laris-larise lho. Pamer. Ya rada umuk. Ya Bandung Rejo to umuk. Ayo nggon SBS kira ya istimewa. Ora Apa iki men kowe? Ha nggih. Nek jane kula niku apik. Heeh. Ning kula cok pekewuh to. Saking apike kula niku mboten gadah dosa. Terus Kangge golek dosa. ayo Gus, diteruske. Oke. Yo jarane riyen. Nah, Iki mertandake ora tau latihan. Anane turangga katir cekitil-til.
Kebalik. Kebalik. Es krim Kanjeng. Kimik. Ana sapa kuwi? Ya. Kok. Siap. Nelpon Kanjeng. Kok nelpon kok kene. Kok. Nggih, pripun Kanjeng? Kowe kok ngregoni anggone para prajurit geglajenane piye? Ngeten Kanjeng. Kok prajuritku sithik banget piye kok? Lah nggih, kudanan wau Kanjeng. Nggih. Dados do mboten mangkat. Mboten tindak nggih. Nggih, ngoten niku Kanjeng. Mau kejauhan enten sing teng mergi. Werni-werni, akhirnya nggih wangsul to. Nek sampun kebes-kebes. Ah, sing teng Solo. Kok nang Solo ngopo ya ini? Luar biasa Kanjeng. Aku udah ngerti kok wis luar biasa. Enten kawigaten Kanjeng. Piye? Menika. Hak ngeten. Piye? Nggih. Ayo piye? Penonton beda penasaran riyen. Wah. Yo ora mbeng penonton sing penasaran. Aku karo Yoga yo penasaran. Piye? Alhamdulillah Kanjeng. Yo yo alhamdulillah. Nah, Mas Opik niku rak dipanggil ting Solo. Yo. Kok saged dipanggil ngoten nggih kula nggih heran. Oh iya. Tapi Kowe nek nggih, dipanggil aku yo iso manggil Caca. nggih, ning sanes niku Kanjeng. Bedone piye? Wih, Jan jan kula ngrasake marem. iso marem. Krungu info niku Kanjeng. Ngeten. Info piye? Lah, kok saged-sagete? Ayo aku yo. Lah, keriyen. Ngeten. Nang kene. Piye? Yo wis Ngeten. kene wae kene. Kok kok. Marono disoting. Iso. Pen-pen Kanjeng. Oh. Ngeten. Piye? Nika dipanggil Iso, Pak. putranipun Pak Prabowo Kanjeng. Menika sing dados wigati niku. Wes. Hei. Kok ki ngopo? Ngopo? Le sipetes mari kok. Nonton Le sipetes mari. Ngopo? dangdut Lorenza. Dangdute. Dangdute ke sesuk ya, Gus. Mboten sakniki. Saiki kesenian. Waduh ketiwasan. Aku kaget tenan. Jenengan kaget Ya. sama. Sing ngeget-get iki kowe. Kok bisa? Amboh. Oh, mbah. Sesuk. Kanjeng, tulung niki masete ngempit. Mike. Gus. Iki jatahe rak dienggo sesuk to. Sesuk. Oke. Sesuk sore letro gasik. Cara manggone. Ah iya. Pilek. Ngosep. Kok tengah lho iki. Kok cangkem. Kok ngirung sing tengah. Niki enten apa, Kanjeng? Enten apa niki? Nyuwun ngapunten Kanjeng. Piye? Atur ingkang wau Kanjeng. Piye? Wigatose Mas Opik niku. Saged
dipanggil go internasional ke Jepang Kanjeng. Nang Jepang. Lah nggih. Bulan Mei menika Nang Jepang. nggih bulan menika Kanjeng. Ku yo Kula joget. sampun proses latihan digembleng. Di ngeten Kanjeng. Wah, Yo ora ngasih didak-idak. lah nggih, kula nggih saged gumun lelatihan. Wah, montang-mantung niku Kanjeng. Nek kula nggih paling pun lemes. Jenengan nggih lemes to. Ora Nek aja semangat. ngoten niku. Oh, Kok iso joget ngono ki yo tarine urni-urni Kanjeng. weno-weno. Nggih, alhamdulillah. Ya. Warga Soreng kok saged dipanggil teng mriku, Nang Jepang kuwi to. teng Jepang. Kok saged dikolaborasikan Kanjeng. Nggih menika. 3 tarian Kanjeng. 3, Nggih, 4, sekawan. 4. Lah kula Kang, ngertos kula 3 Kanjeng. mulane mau benginge teko tadi. Ha nggih ngapunten, wah niku nggih tugas robana. Kan. Werni-werni tugase Kanjeng dadi nyuwun ngapunten. Yo rapopo kowe dadi ketua cabang NU Wis teko werna-werna kowe Kanjeng wis kula borong. sing durung siji kowe. Nggih. Bojo sing. Nah nggih niku. Nggih mangke. Beres. Hei, Kos. Hei, kowe ki ra jagong karo ngisor. Kowe Rokoke. rokoke disensor. Kanjeng. Menika tari napa mawon Kanjeng? Kowe ngopo? Kleru tempat duduk. Kan cok biasane kan kemajon glek. Nyelempit lho Kanjeng. Kanjeng. Nika menapa mawon Kanjeng kok saged nomor saged sekawan tarian menika napa mawon Kanjeng? Papat iki tari Aceh loro. Oh, kalih. Aceh niku kalih. Yo, Saman kalih. saman karo Pemore. Semore. lali kowe Ah. loro. Terus sing siji soreng. Soreng. Alhamdulillah. Nyuwun dungane Kanjeng kalih penonton. Nomor 4 anu. Kecak. Tari Kecak Bali. Bali. Nek kecak Bali iki pripun Kanjeng? Yo sono kae aku mosok ngene. Oh, nggih. Iya. Engko Ngoten. nang jero. Nggih, mugi-mugi dongane mawon Kanjeng. Dangdung apa? Oh, sik, rene sik. Gus nek musik ya karo sing mathuk. Bos, medhono ne. Sampun dalu Kanjeng. Nginjing ndak karipan ning ibing. Apa? Apa meneh kuwi? Sesuk. Medhono ne. Layange gawa betenan. Aku ya iso nek mbek ngono kuwi. Wis, muga paring lancar. Tak dungake padang kubure, jembar kubure. Karo bolone ya. Ngeten Kanjeng. Piye? Kula ora ditang Rokok ora luwes. kula ora ditangeti tiyang. Takon. Nggih. Terus piye? Oleh tangan kau masih gadis atau sudah janda? Aku kok gadis apa janda? Aku lanang apa wedok ya? Aja ya ana Kiai Sogo Otong. Terus piye, Gus? Terus kiwa apa tengen? Tengen ki kene apa kene? Ya kene. Terus kuping kula. Kupingmu ngopo? Kupingmu ngopo? Kupingmu ngopo? Iki bocah. Kupingmu ngopo?
didramatisir. Oh iya iya. Misake tukang YouTube kok ndak ora oleh soprek geser ngono. Kupingmu. Cepet to jam buka panggung barang kok. Oh iya. Oh langsung kon jikuk. Kode. Oh iya. Jare loro nangis kok koyo Sengsara membawa nikmat. iki kok tugel. Ge mentung ndasek. Iki jaluk dibendung pura. Pun utek kula pun ilang. Weh, pamit Kanjeng. Siapa saya nyanyi? Oh, benang sange goblok rasanya. Aku omong karo kono iso krungu. Aku komik kok. Tak pateni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iki arep maca ayang yo. Mang Diwa. Jebeng menang sang. Ampun emosi. Sing santai. Slow. Porok kaulaku kabeh. Aman. Wis ketemu. Alhamdulillah. Ora sudah ketemu Mas. Pun ketemu Kanjeng. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kau masih gadis. Aku iki tukang tambal ban. Sak dalan-dalan golek bojo nang tengah dalan. Ketaprak becak modar. Wiyosipun nangkin toko katur dateng
tandika Kang Mas Dipati Arya tenang sang wong bagus kang mengku bumi jipang sinuyutan sagung kawulanipun dasar satriya jentara turasing nalendra yekti kabeh wae para sorek layang pangalembono saka Hati Wijaya ning iki sonot bajute mula padha rungokno mung sethithik cacatira nalikane pinanggih tutus yang meriah untuk soreng warga setuju. Ije, katuraken langen beksan soreng senior, katuraken beksan soreng suro. Tasih wonten setunggal pasugatan malih dan inggih warok huru hara. Pramila ampun sekar saking papan palenggan panjenengan.